kang dulu Pak Yoko kali Bu Lastri wiwit persiapan badhe mapak besan monggo tindak reroncen ladi dalang niku nek pun alian ngeten niki rasane seneng napa boleh niku sing digawe DPRD wah mak blok ngoten mawon malelo katong-ton monggo Pak Yoko Bu Lastri pamit riyin lajeng mapak besan rina wengi amung dadi impen bosok tenan kula niki murid Mbah Salam Suwardi sing tembe wafat niku bapuntone nyaine nggih digandeng to Pak kaya ora kanggo ya Pak Yoko kali Bu Lastri ya mlakune sing ketok rukun ngono ditingali manten bapuntone pantes digoleki dununge wong manis ingkang mawe uyung monggo Mbak Yu nyarengi rawuhipun besan wis mrene nyangking kembang malati rinonce tanda yakti teteping kasar monggo ingkang sampun nampi jajan alit pasugatan dipun rahapi nuli masrahake tak tampa nu liti ngalungake oh ya saya tresna tak sawang katon eseme tenggone prasetya tenet yakinga sarema wis nyata bisa gawe rasa mulya iki pasanganku mawar kuning kang kudu swande monggo damel dangdut boten dados napa ben segrak pangajapku asih lahir terus sing kalabu Rawuh Pak Lek Sadi Bulik Darmi Kinarya Wakil Bapak Radi lan Ibu Diem saking Sumberan
suwun Bapak Yoko kali Bu Lastri foto rumiyin. Foto kali manten. Mas foto keluarga itu nanti ya, jangan nyelip saya, gak penak. Ben lenggah sih. Nggih, matur suwun. Lujeng rawuh Pak Lek Sadi lan Bu Lek Darmi. Kang makili Pak Radi kali Budiem sampun lenggah pinarak sawetawis. Salajengipun acara minggah salajengipun nyuwun larasipun slendro. Monggo kagem adicara sungkeman, sungkemipun manten putri dhateng manten kakung. Lajeng mangke tindak dhateng Rama Ibu besan, lajeng tampa kaya dahar kembul kepareng wus kaduk retna ing nala. Wus sumungkem keng putra pinanganten putri. Kaya mangkono katingal tumungkul amari keluwe ngarsa keng garwa kinasih bebasane. Pasrah lair lan batin awit sampun kaijapaken lan katampi saya terima nikah dan kawinnya. Norma Amalia Damayanti makaten Mas Darno matur rikala ijab wonten ing mriku ateges kadosa menapa Mas Darno penganten sampun tanggung jawab mila kakung menika kinarya imam putri kinarya makmum imam kedah tanggal jawab awit dados imam benjang wonten pitakenan saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala menawi makmum menika tut uri. Mila kewajibane kakung dijaga garwane, keluargane aja nganti kena zalate api neraka. Awrat dados imam. Mila mokal menawi sampun bebrayan aja gatekne mager malas bergerak dolanan HP mila sak sampunipun palakrama ngetus keringet ngetus riwe ngetok daya banting tulang bebasanipun panas ora dirasa udan ora dirasa kabeh ditampa nyuwun ridha marang Gusti Kang Maha Kawasa.
dimen cukup. Cedak alas mlebu alas, cedak kutha bakulan. Cedak tetanen nggih tetanen. Nek cedak kali pabrik nggih nyambut gawe ten pabrik. Kula niki tuwek cek golek dhuwit ora wis-wis. Sungkem dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sutikna. Maka tenang nggih sungkem menawi kawedaling pangandikan Kang Putra Aris Ibu Bapak nyun pangestu. Iya ya. Anakku nggih Norma lan Darno wiwit sesuk dina lan sakteruse sira kudu bisa mandiri. Bebakune wong omah-omah ngono tepa tresna kumawula sembada sabar ikhlas tepa lire sira kudu sodik nindakno bab kang becik niyatono becik samubarang niyatono sing apik ya kuwi ngibadah nyuwun ben oleh ridhone Allah. Tresna tegese sira tansah nandukna kerukunan. Rukun karo wong tuwa. Rukun karo maratuwa. Rukun karo garwa, karo bojo wong sak omah. Rukun karo anak, keluarga, tangga teparo, dulur nom, dulur tuwa. Rukun karo pemerintah ing desa RT RW manut Pak Kasun. Kumawula elinga ngger sira sakloron minangka kawulaning Gusti, betheke awake dhewe mung kawula. Kang wis ginaris cinorek ing bab apa wae, jodoh, rejeki lan pesti. Mula iki wis dadi bagianmu, dadi lakone uripmu. Dudu kekarepan ngayawara ning katresnanmu kang sejati. Mula dijaga ya, Nggih. Pak Lek nyun pangestu. Ya. Ibumu diem lan Bapak Muradi pesen nang aku. Aja lali. Aja ninggal salat 5 wektu. Ngono pesene. Lan sing sembodo yen duwe karep aja ngluwihi kekuatan. Kae sawangen neng langit ana dara muluk. Aja nguber-nguber kaya dara bandangan. Nganti piyeke padha pating ketopyak neng susuhe. Wong milik melok bakale lali. Mula sing gedhe lingmu ya Ngger pesene Bapak Radi Ibu Diem. Monggo kalajengaken Ibu Beras. Rame-rame ngoyak doro mabar mengadu nasab si lameng mega anak-anak payune kasan
asat pakan mung kari wadahe akeh kang kebandang kupane dipun cekapi kabetanipun Nyonya keluarga. Yuk terus didangdut nih. Milik sarwa melok ingkang dudu masine Amburu ucap kelangan deleng mretan traming bebrayan urip ingkang prasaja menika tampa kaya guna kaya kacar kucur. Dados lambangipun tiyang omah-omah niku kudu sregep golek pangan. Ning tiyang estri nggih kedagemi. Nek saniki aja men ndelok TikTok, nggih dikurangi. Makromah cek apik blabele tuku wae. Rame ya mabur mulai lajeng kayanipun dipun tampi sawetahipun. Nggih kados kala wau. Nyambut damel menapa kemawon ingkang baku halal sae monggo wonten Sekar Wangi dhuwit receh lajeng wonten beras kuning dhuwit receh menika gambaripun barang cilik dadine gedhe gemi setiti permati kang kebandang kupane padha kumplang jebulane sakabeh milik sarwa melok ingkang dudu masine amburu ucap kelangan delek mretan traming bebrayan urip ingkang memanismu kanggo ya Bu Prias kersane dahar meleh aja kesusu diundurne jiwat lah manten lanang dulang manten edok dulang manten lanang ngaten monggo sambut cekak agawe rujiting kalih iki dar sekul penganten nang sale dar nyimik-nyimik niku saking ekonomise mboten kados sakniki jamane daran teng pundi-pundi enten nggih daran teng pundi-pundi enten abeh ditawakne nggih apa jenenge ngono iki Mbak panganan renono nggih kok dahar apa dahar nggih aja diman-eman menika daharipun namung sekedhik menika tegesipun diwet-wet kayane diwet-wet rasane aja terus blobo-blobo nemen nggih ditata lara apa kang sinatya upama munduta rukmi mangke menika kagem foto kalian Bapak Ibu saha action sak cekapipun gending tartamtu tak tu roti ibarat wong numpak perahu lumampah
tanpa welah neng madyaning jala nedi temagonjing agenjong tanpa gulingan anggenjong neng pegulingan kacu-kacu iki sing menehi saiki njur lali sakno biyen nalika nambani nate janji sehidup semati kacu-kacu iki pancen peni tora gandane wangi aku ora bakal lali yen ngelingi kang wis dilakoni dek biyen-biyene jarene kanca dhewe dadi gantine tresnane salawase kacu-kacu iki ngandung wati tora gandane wangi aku mung kari Ayo, Mas. nyipani Nah, iki didangdutne iso. moga Yo. dadi pangli Ya. ureng ati Monggo kagem foto action saat cekapipun lagon kacu-kacu. Penak tenan. nalika nampani nate janji sehidup semati kacu-kacu iki pancen peni ora kandhane jasani aku ora bakal lali yen ngelingi kang wis dilakoni nek biyen Oh, ah, he, oh, ah, he, jarene kan Ya. dhewe Ayo. dadi Ya. Nggon aku arep disambung. Kurang dawa. ngandung mati ana jeneng
Monggo salajengipun wawasan ayat suci kula panjenengan lerem sawetawis. Panjenenganipun ingkang badhe hanglantaraken lumadinipun wawasan suci injina saking perwakilan Madrasah Midfaqul Jannah. Monggo perwakilanipun saged ngaturaken wawasan ayat suci. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa atul yatama amwalakum wa la tatabadalul khabisa bit-thayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana hubban kabira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum
أزواج لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injih sampun dipun waosaken ayat suci Al-Qur'an, Mbak Manten, Mas Manten, Bapak Ibu. Pungkasaning sampun wonten sadaqallahul azim, maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Dados benjang badhe kebukten piyambak-piyambak rikala catatan lahul mahfuz dipun paringaken dumateng kula panjenengan piyambak-piyambak buktinipun wonten mriku. Sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Sampun sadaqallahul azim dipun laksanani sak sae-saenipun. Amin. Bapak Ibu, badhe menika mangke acara doa, nanging saderengipun doa kula nyuwun pirsa rumiyin. Mantu sepisanan menika dipun wastani mantu mbubak cok tak. Bapak Ibu Sutikna wonten dalem mriki kala dalu sampun leksanane mantu mbubak, tegesipun anggenipun gadah pikajengan kanthi adhedhasar la in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum ila lasbi lasadid. Syukuripun aja lali. Tegesipun sampun mantu mbubak menika tegesipun luar. Pun mboten bubak melih lho Pak nggih. Pak Tik pisan tok bubak. Bubak ragil lho lah. Pun Bapak Ibu, jenengan mriki rak nampi undangan to. Undangan niku tulisane mohon doa restu. Lho, nggih to. Soal yang lain-lain itu kan sedekah. Pramila panjenengan dipun suwun sedekah doanipun saderenge dahar lan sanes-sanes monggo doa rumiyin. Wonten ngajeng mangke nek ten wingking pun krusek kudu mulih, nggih. Pak Hanapi monggo doa dipun pimpin sak cekapipun. Dumateng Bapak Hanapi mbok boleh lho dongane kok nang ngarep. Nggih. Monggo dumateng Bapak Hanapi doa kunjuk panjenengan. Jujuk ning guriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kula bingung napa doa mau makan. Urung mangan kok ndonga dhisik ya ora apa-apa. Niki dongane ben jenengan sedaya saged tawajuh ndongaaken manten kekalih ngeten nggih. Mengke nek dongane di wonten wingking, mengke sing teng wingking nika sami telas ngeten nggih. Nggih, niki kula nyuwun jenengipun sekedap mawon nyuwun Al-Fatihah riyen kaping sepindah khususon dumateng manten kekalih. Mugi-mugi pikantuk barokah saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ala hadiniyah as-salihah bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bihaqqil Fatihah bi karamatil Fatihah bi sirril Fatihah bi barakatil Fatihah wa bi ruku'il Fatihah wa bi kalimatil Fatihah
وبعظمة الفاتحة وعليهما أنزلت عليه سورة الفاتحة اللهم ألفهما ألفة كما ألفت بين المشرق والمغرب اللهم ألفهما ألفة كما ألفت بين يوسف وزليخا وبين موسى وصفرة بنت شعيب وبين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينهما في الخير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا متقبلا وعلما نافعا وخلقا مستقيما ورزقا حلالا واسعا مباركا وذرية طيبة ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وشفاء لكل داء وأعوانا على طاعتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur suwun sanget mugi-mugi padonganipun panjenengan dipun bales kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi sak saesaenipun pahala Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget panjenenganipun rombongan Nabi sampun mimpin doa. Bapak Ibu kagem pengiring penganten mangke bakdo dahar ingkang saking Sumberan. Bakdo dahar lan ngunjuk es kersa foto nggih. Kula mboten saged ngaturi setunggal-setunggal. Monggo mangke ingkang saking Sumberan katuran foto. Semanten ugi mangke keluarga Bapak Sutikno Budartun mangke foto wonten wingking sakbadanipun santun busana saged. Bakunipun ingkang pokok pengiring penganten rumiyin saking Sumberan bakdo dahar lan ngunjuk mangke katuran foto. Salajengipun mumpung menika. mumpung dereng nampi pasugatan Bapak Ustadz Rofi'i. Monggo Pak pasrah manten riyin. Keluarga kersanipun dahar jenengan masrahne manten. Mangke lenggahe teng pundi kula pesenaken teng Sinoman aja nganti kliwat. Bapak Ustadz Rofi'i monggo pasrah penganten spot kasumanggaken. Trayeng nata garwa risang dananjaya dan prayitna manem-maneman dan prayitna genes Mas sabarang haywa sembrono sabarang haywa sembrono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, Bapak Yai, Ibu Nyai, sedaya para asatid asatidah, ugi sesepuh bini sepuh lan ugi sedaya perangkat dusun utawi perangkat desa ingkang saged rawuh ingkang tansah kawula hormati, wabil khusus dumateng kadang besan Bapak Sutikno, Ibu Dartun lan sedaya keluarga ugi para sinoman
lan sedaya ingkang nderek bantu dhateng sedaya hajatipun Bapak Sutekno, Ibu Dartun ingkang ugi tansah kawula mulyakaken lan sedaya pinirawuh bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang kawula tresnani. Ngawali atur monggo sarengan kita dherekaken ngaturaken syukur dhateng sedalem Allah Subhanahu wa taala keranten wonten wekdal sonten punika kawula panjenengan katakdiraken saged bermujalasah pepanggihan wonten ngriki dalemipun Bapak Sutekno, Ibu Dartun kanthi keadaan boten wonten alangan setunggal menapa. Mila monggo kita sareng-sareng nampi syukur kanthi ikrar wawasan tahmid kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Nomor kalihipun ugi kawula boten kasupen rahmat ugi sarta salam. Muga tansah katur kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah paring bimbingan tuntunan dumateng umatipun sehingga wonten wekdal sonten menika kawula panjenengan dipun panggihaken boten sanes jasanipun ingkang dipun perjuangan kanthi nyebaraken agami Islam menika ingkang dados tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga monggo ugi sareng-sareng kita wasaken sholawat minangka syukur atas jasanipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Keranten menika suwai kalih dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kawastanan syukur menika mboten sekap namung saking Allah tapi ugi saking jinisipun manungsa. Won setunggalipun dawuh man lam yaskur lillah wa lam yaskur linas wa lam yaskur linas wa lam yaskur lillah. Ora diarani syukur nek ora syukur marang Allah lan ora syukur marang manungsa. Semanten ugi mboten dipun wastani syukur marang Allah nek ora syukur manungsa karo syukur Allah. Artosipun natijahipun dawuh menika manungsa niku nggih diwajibne syukur teng Zat ingkang Maha Kuwaos ugi syukur dhateng sesaminipun agesang. Niki ingkang dados landasan kita sedaya sepindah ngaturaken waosan syukur dhateng Allah lan utusanipun. Para bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Kawula wonten ing mriki jumendang wonten sondalem sedaya sepindah nyuwun pangapunten. Mboten keranten kawula ingkang linangkung mboten. Ananging jumeneng kawula dhateng ngarsa panjenengan mboten sanes minangkani badal utawi atur saking kadang besan sumberan Bapak Radi Budiem kawula kapatah supados mangke matur dumateng Bapak Sutekno ugi Ibu lan sedaya keluarga ugi sedaya masyarakat ngriki keranten piyambakipun menika saking bingahipun manah sehingga mboten kuwawi matur piyambak dumateng kadang besan. Ingkang pertama Bapak Ibu ing mriki kawula mboten sanes nyuwun pangapunten mewakili saking Bapak Radi Budiem mbok bilih mangke atur kawula wonten tupangsahipun atur. Ingkang sepindah nggih menika saderengipun matur nyuwun pangapunten ugi bilih ing mriki kawula supados ngaturaken dumateng Bapak Sutekno Ibu Dartun piyambakipun menika ngaturaken salam taslimipun keranten minangka silaturahim nyambung pesederekan niki mugi tansah mengke pinaringan wilujeng ngantos minjang wonten yaumul kiamah.
kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken khususipun dumateng kateng besan ugi keluarga lan sedaya pinirawuh ugi sedaya masyarakat ngriki. Nomor kalihipun Bapak Sutekno Ibu Dartun sowan kawula saking dalem Dusun Sumberan RT 3 RW 3 di Sarjomulyo Kecamatan Karangjati Ngawi niki nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kranten sowan kawula mboten piyambakan mboten ijen ning beta rombongan. Sing jenenge rombongan niku mesti hitungane luwih akeh. Mangkanipun dadosaken sibukipun Bapak Sutekno Ibu Dartun lan sedaya keluarga ugi sedaya masyarakat ngriki bilih sowan kawula dhateng panjenengan niki dadosaken panjenengan kathah sibukipun ngoten Pak nggih. Mila saking punika Bapak Radi Budiem sepindhah malih nyuwun pangapunten ingkang sakuwadah-kathahipun. Keranten sejenenge dipun dugeni, dipun tamoni niki temtunipun nggih mboten jagongan tok. Sedaya dipun persiapaken. Niki nggih mengorbankan pikiran, tenaga, bahkan harta benda panjenengan. Mila dados bebane panjenengan kawula sowan menika Bapak Radi sedaya rombongan anggenipun sowan ngriki mboten beto menapa-menapa ananging dadosaken panjenengan menika lelahipun. Mila saking punika pindah malih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun Bapak Sutekno Ibu Dartun sowan kawula ugi mewakili saking Bapak Radi Budiem ugi sedaya rombongan boten sanes ingkang langkung penting nggih menika masrahaken putranipun ingkang asma Mas Darno wonten wekdal sonten menika siang punika ni detik menika kula mewakili saking Bapak Radi Ibu Diem putra ingkang paring asma Mas Darno kula pasrahaken sedayanipun dumateng panjenengan dumateng Bapak Sutekno Ibu Dartun lan sedaya keluarga ugi sedaya tangga teparo masyarakat ngriki panjenengan rengkuh dados putra panjenengan piyambak panjenengan bimbing sesuai kalih adatipun dateng ngriki mbok bilih Mas Darno mengke sageta tumondok dateng ngriki utawi kraos dateng ngriki. Mila saking punika sepindhah malih kula aturaken dhateng panjenengan. Ning anggenipun dipun aturaken mboten kanteni napa-napa. Yen namung menika wujudipun mila sedaya kekirangan, sedaya kekilapan saking Bapak Radi Bu Diem anggenipun masrahaken dhateng panjenengan nggih nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan salajengipun Bapak Sutekno Ibu Dartun kawula mboten badhe matur panjang lebar nggih keranten menika sawetawis sonten mila saderengipun kula pungkasi niki wonten welingan saking keluarga khususipun Bapak Radi Budiem bilih binjing panjenengan ugi putrinipun ingkang sakmenika sampun sah dados keluarganipun binjang Selasa kinten-kinten jam 12 panjenengan ugi dipun suprih dipun sowanaken dhateng keluarga Bapak Radi Budiem wonten Sumberan RT 3 RW 3 Desa Jomoyo Kecamatan Karangjati Ngawi. Nggih mugi-mugi menika mengke saged dados persambungan keluarga ingkang berkah manfaat ngantos benjang wonten yaumil kiamah. Ingkang kangge penutup penatur kawula mangke sabadanipun pawiwahan Bapak Sutekno Ibu Dartun kula sak rombongan nggih nyuwun pamit nyuwun barokah pangestu doa panjenengan mugi-mugi
kundur kaula sak rombongan mewakili saking keluarga Ibu Bapak Rati Budiem menika mengetansah pinaringan wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal punapa. Kula kinten boten prayogi kula panjang lebaraken wonten kirang langkungipun anggen kula matur nyuwun pangapunten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jarwo permatunggal basane baskara jantara limpah sanging grai. Matur suwun Rama Ustadz Rowi sampun masrahaken manten saha pesen menapa ingkang dados kersanipun. Niki ese didalne anti pesen mangke keluarga Sumberan badhe ngunjung es kasuwun foto saged mboten saged kedah foto. Sedaya gratis. Niki tukang foto pun nenggo.